Ayo Suker. Ayo Pak D. Kerajaan ge? Iya. Oke. Wah, wes buka sik jari. Anda. Kerajaan yang biasa.
Mas Yusuf. Suaranya ya mahu. Iya. Jangan lupa.
Lintang asmoro. Ayo Mas Kimbul. Lintang asmoro. So, masih bersama Niken Salindri. Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati prasetyaku iso anduweni marang sang yasu aksubi. Oh!
Matur nuwun. Yo. Selamat mas katon tejane yen bo brangkatan. Ora iso juk. Dan terangannya tadi dagelan itu abot tenan Mbak Sarif. Oh ngoten. Nggih. Sing ngono mik. Heh. Sakmenika dados patung. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah ya ngenten iki wis tuwek jan ngungkruk kaya pitik. Pacan nit narwa. Assalamualaikum.
Nggih, matur sembah nuwun, Mas. Nggih, Mbak, apa? Dek niki. Iya.